Wasno, mari ndek gawe semangat ngetek kok. Ayo merono golek utang beras. Wong nek mari ndek gawe. Iya, ayo. Kon golek utang beras tak gula. Minyak larang. Gelani. Tolak kok. Golek utang aku. Masalah mangan opo, Borin? Iso kok goreng. Mangan. Apa suara aku? Aku meren kate golek utang beras. Iya, aku minyak lu, ngantuk aku, jupuk-jupuk. Kenapa, Rin? Minyak lu. Minyak larang. Iya. Aku ambil gula bareng ya. Wake. Minyak aku. Wake aku alhamdulillah. Siwerane gustuk ya. Tapi kok kono gustuk ta? Mati merati sok belas Iya, ayo dapat dhewe ya, nanti ya. Untuk mangan. Ya, ayo. Lah, iya Mas Mata. Iya. Aku seneng kacang. Jupuk kacang iku ora. Mau aku toplet kesuwen kresek kae. Lah iki lho. Gak rewang tambah kok ngene. Lah yo babak. Bolo dewe ya. Bolo dewe gak apa-apa. Kurang yo, go ani ae. Wong wake. Lah iya, Bo. Suwen. Iya. Ya, kamu piro? Aku siji ae, piro? Nanti bawa 5. Loh, rumpun dulu aku. Siji, loro, telu, papat, 5. Wis aja. Borit. Ora aku gawe yo toplesku tak gawe pisan. Beras barang aku utang yo. Iya. Nang nak mana? Ya. Iya. Mana yo? Iya. Rin gula aku kan iso gawe. Yo iya, sik dikit kene sik ae. Lah cepetan gula aku. Ayo. Lumatik nih. Gula. Kacang yang njaluk sing Ya. Ya wis ayo Rin. Iso gawe tak gak dhewe deh. Dene kene. Gak usah. Wis ayo cepetan. Boleh. Tak.